Hei, halo. Datang di Sukyom Ya, Vlogger. vlogger. Kita sekarang mau ngapain? Cari suket Sama Tumini. Tumini. Ya, Ayo, halo. Arep golek kayu lah. Rano apa kuwi nggo kayu, golek blarak. Golek blarak. Golek blarak. Muni saunine wis tekan nggon apa engko? Gas e. Ora bojo? Alah. Bojo sitok wis ra duwe. Yo guys. Yo Bojo sitok ra duwe. Yo kene nudi, nggon nek mbok menawa tok jodoh. Iku nek tok jodoh. Untuk jodoh, muga-muga tok jodoh. Garis. Ngarit lho, guys. Aku tak golek Nih. kayu. Barjo ki gak sehat ora? Oh, alhamdulillah sehat. Seh ngarit. Oh, sapine do meteng ha lho. Kowe arep ngayon ke piye? Ya ora ni. Golek ya sing ora sugih bondo ae. Mati-mati ora ngrebutang. Rebutan anak. Iya. Ya karone meneh wis tuwa ki ngarep ngapa ya luweng wis golek tentreme ati to. Jadi ya penak. Golek jodoh to. Aku tak ora we. Kowe ora? Ora. Aku muga-muga petuk. Ora pengen kowe? Ora, aku wis ora. Pengen bojo. Aku cinta mati karo bojoku. Oh, Aku setia. Setia sampai mati. aku jane ya kaya iya kaya ora. Ning nek entuk jodoh ya tak nyanyi meneh. Lan gedangke nek kembang mung pisan, Lek. Hah? Gedangke nek kembang mung pisan. Oh, kowe kaya gedang. Oh, aku Nah, aku ora kok. Kaya gantung. ganteng awake Oke. Nek aku anu wae. Ya, Kaya kowe gedang wae. Cintaku mung cinta satu kok. Ya. Lah jare cinta sampai mati. Ya. Ya. Berarti ditinggal mati aku ya senang golek cinta meneh. Nek aku ya mbok menawa ya nek eneng iki tak layani ni. Saya panggah kowe iki. Bisa. Astagfirullahaladzim. Diplaster oke nek sing nggunakake gelem ya men tadi kok tak bedahne. Apa rung tak jahit? Wes. Ning iki nek eneng sing butuhke ya sok tak ambyarne. Aku perni karo midun gelem kok, Di. Lah njaluk apa kowe? Mas kawine. Mas batangan ae. Dadane kebune kon ngedol no. Oh lah. Kowe iki nek ngono malah mung harga rusake mitut no. Ya ora. Iya to? Wani. Sarwa saiki mulih ngalor kok. Oh. Berarti eneng anu, eneng apa kuwi? Kesempatan. Eneng kesempatan. Iya, no. Kesempatan. Wis ra digunakake sarwa. Nek roko yo, nek rolasi ayu lasi iki mbok roko. Ayo oke nek kono mewer e. Mewer. Angger wong dinyangi nek aku rak maton. Lah kowe yo mewer roko. Lah kowe ya ya wong mangsa sidang kowe kok. seneng bojo. Wong urung sida wae. Sidono. Sida ngono nah jenenge ya. Gleh apa kuwi? Aku ki isek rada remampuh wae ora seneng bojo. Rodo apa? Rada remampuh. Remampu ki kok. Remampu ki ya iki arep mateng. Iki arep. Nek aku rak wis mateng. Nek kono rak wis mateng. Mateng. Aku Wis mateng banget, Di. kono wis mateng ngantek lonyoh. Ngantek lonyo. Oh, nek Oh, kono aku gak gak remampuh wae kok aku. Remampuh. Gak remampuh ki iki mateng, arek mateng. Ya arep mateng. Desa ki golek blarak, golek kayu. Blarak iki nggo apa, Mbok? Nggo masak, Ngurup-urup. nggo ngenget banyu, nggo apa-apa. Lah nek atuku gas kan ya ora wong desa ora ndedit. Nek nggo Nek nggo banyu ngono ya maneman kok nek. ya maneman gase ya entek engko ora kanggo 10 wengi ya nek nganggo kayu rak ya kanggo 10 wengi mane. Irit ya ni. Ngirit. Mbok golek suket nggo apa? Pakan wedhus ta? Oh, roti ku nggo pakan. Pakan Rudi. Doyan piye kowe? Seharian iki kok yang ini ki ngarit. Can mbok kok aku ki. Kan mbah cah mbah kok. Aku mah ya wis ngarit. Nek Tumini ngoni sapi pinten? Sitok.
Alah ya mung ra kae mung siji kok. Mung siji kok. Siji le enggak ada Mas Di. Ya beruang kan? Siji ki le enggak ada Mas Di udah sapine dhewe. Bumane kene ning sapi lena ra enggak ada nih. Aku rawani pakane. Oh. Aku rawani pakane kene ya. Rawani. Soale camborane kuwi sing ranu. Brand. Heeh. Nek doyan katul ngono, katul larang doyan ya. Ora doyan. Nek katul nggonku ki katule kasar. Katule kasar. Dadi niki ora doyan. Lah ngilingke tanpa buang dedak. Lah terus dadike mung digawe katul kasar. Dong ada suket kong ini kok rapetok. Dapat doyan Mas Didin. Ya doyan ra doyan didupke kudu klengkengan cangkeme dhewe mbok men. Nek aku ya wis ngarit mau. Wis ngarit Mbak Tum terus moro. Tampa pira? Lah apa? Idul gedang. Lu tuntut. Alah gur tampa titike kok. Tampa 200 nih. Ya tampa pira ya? Tampa 185. Kowe tok. Ora Oh. wong loro. Iki marak Sudah mau hujan. Dadah dulu, buat itu ini dadah. dadah. Jangan lupa subscribe dulu sih. Subscribe. Subscribe, jangan lupa Subscribe. subscribe. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Bye bye, Mbok Pian. Well. Bye bye teman-teman, dadah.